Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddisu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fitarin. Amin ya rabbal alamin. Kanapuan Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqallahu mi'ata rahmatin. Khalaqong gawe sapa Allah Allah mi'ata rahmatin ing 100 rahmat. Fawa doa mongko nyelehake sapa Allah, meletakkan sapa Allah rahmatan ing rahmat wahidatan kang siji baina khalqi ing dalem antar ing dalem antarane makhluke Allah aming ing sin wa jinin yatarahamuna alipodo saling mengasihi. Ya tarahamuna hal saling mengasihi sapa khalqihi biha kelawan rahmat wa khaba'alan menyembunyikan sapa Allah utawa nutupi sapa Allah wa khaba'alan menyembunyikan uta nutupi sapa Allah indahu ing dalem sandinge Allah mi'atan ing 100 illa wahidatan kejaba siji rawi Muslim tak turmudingan Abi Hurairah. Khalaqa wis gawe utawa mencipta sapa Allah. Khalaqa wis mencipta sapa Allah Allah atur bata ing bumi ai al ardo. Gawe bumi yauma sabati ing dalem dina Sabtu. Bumi digawe dina Sabtu. Wa khalaqalan gawi sapa Allah fiha ing dalem turbah utawa bumi aljibala ing pira-pira gunung yaumal ahadi ing dalem dina ahad wa khalaqalan gawi sapa Allah asyajaro ing pirang-pirang wit asyajaro ing skabe wit asyajar ing skabe wit iku yaumal itneni ing dalem dina Senen wa kholakolan gawi sapa Allah al-makruha ing barang kang disengiti terus asulasa napa yauma sulasai anten yaumane mboten yauma sulasai ing dalem dina Selasa wa khalaqalan wis gawe sapa Allah anura anura ing cahaya nur yaumal arbi'ai ing dalem dina Rebo wabasa lan menebarkan
wa basalan menebarkan utawa merenco-merenco sapa Allah fiha ing dalem turbah menebarkan wabah salam menebarkan ay farokallah fiha ing dalam turbah at-tawab ing piro-piro binatang at-tawab ing piro-piro binatang yaumal khamisi ing dalam dino kemis wa khalaqalan wis gawe sapa Allah Adam ing Nabi Adam digawe ba'dal asri ing dalem sawise ngasar miyaumil jumati saking dina Jumat fi akhiril khalqi saking ing dalem akhire makhluk fi akhiri saatin ing dalem akhiri mongso ming sa'atil jum'ati saking piro-piro mangsane jum'ah fima ing dalem barang benal ngasri ing dalem antarane ngasar ila laili tu meko wengi rohamim mim ngan abirer kholako wis gawe uta mencipta sapa Allah Allah ngazamu mulya Allah wa jalalanmu agung sapa Allah ngazamu mulya mau menang mau perkasa waduh sebab al-jina ing gawe jin talasata asnafin ing telung gulungan jin iku ana telung gulungan sing fon utawi kang sak gulungan iku hayyatun rupa ula ular wa qaribu lan rupa kala jengking wa khashashul ardi lan gegremetane bumi utawa serangga wa khashashul ardi lan serangga wasing pun utawi kang sak golongan to sak werna iku kariki kaya angin fil hawa ing dalam udara wasing pun utawi sak werna utawa sak golongan neh alaihim ing ngatasé jin wasing pun utawi kang sakwerna ngalehi mengatasi jin iku alhisabu dihisab wal iqabu lan disiksa wa khalaqalan wis gawe sapa Allah sapa Allah Allah al insa ing manungsa talasata asnafin ing telung golongan utawa telung werna sing fon utawi kang sak werna iku kalbaha ini kaya binatang kewan
Wang sing pun utawi kang sawerna iku aja satuhum utawi pira-pira jasadi menungsa apa yang sing pun wasing pun utawi sak werna meneh iku satuhum utawi pira-pira jasadi sing pun iku ahsabun ahsadun ahsadun nggih nggih iku satu bani adama pirkoi pira-pira jasadi anak turune Adam wa arwahum utawi pira-pira nyawane sing pun utawa ya iku arwahu syayatini pira-pira nyawa setan masing pun utawi sak golongan meneh iku fidilillahi ing dalem naungane Allah fidilillahi ing dalem naungane Allah yaumaladila ing dalem dinane ora ana naungan utawa lindungan ing dalem dinane ora ana lindungan iku maujud masing pun utekan sagolongan iku fidilillahi ing dalem naungane Allah yaumala dilain dalam tinani orano lindunganiku mawujud illa diluhu kejopo naungani Allah atau lindungani Allah Al-Hakim Abun Abi Dunya fi makaidi syaitan Abu Syafil Adhamah Kholakos gawe sopo Allah Allah Adama ing Nabi Adam Fadoroba mongko mukul sapa Allah, geblek sapa Allah. Katifahu ing walikati Adam pundake walikat. Al-yumna kang tengen. Fakhraja mongko ngetokake mengeluarkan sapa Allah duriyatan ing keturunan. Ngetokke bae doa duriatan ing keturunan bae doa kang putih apa duriyah kana hum kaya satemne duriyah iku ala banu poan tumadoro banuli mukul sapa Allah katifahu ing pundake utawa likate wong sapa walikate Adam al-yusra kang kecel utawa kiwa fakhoroja mongko metu ing ngetokake sapa Allah fakhoroja mongko ngetokake sapa Allah duriyatan ing keturunan sauda akang ireng apa duriyah kana hum kaya satemene Adam apa duriyah kana hum kaya satemene duriyah equal humamu pira-pira areng alfamu alasmat apa alhumamu pira-pira areng kala ngedika sapa Allah ha ulai utawi duriyah ha ulai utawi duriyah iku fil janati ing dalem swarga wala ubali lan ora merduli sapa ingsun wa ha ulai utawi duriyah iku finari ing dalem neraka wala ubali lan ora merduli sapa ingsun Ibnu Asakir dengan Abi Dunya wis menawa
Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Khalaqallahu turbata yawma sabati. Allah menciptakan bumi itu di hari Sabtu. Aturbata ay al ardo. Oh. Wa khalaqa fiha al jibala yawm al ahad. Dan Allah menciptakan gunung-gunung ikuti hari Ahad. Wa khalaqa syajara yaumal itsnain. Dan menciptakan pohon-pohon di hari Isnin. Oh. Wa khalaqal makruh as-sulasa. Menciptakan sesuatu yang jelek al-makruh ay asyar. Menciptakan sesuatu yang jelek itu hari Selasa. Wa khalaqa nura yaumal arbiya. Menciptakan cahaya di hari Rabu. Wa basa fiha dawab yaumal khamis. Menebarkan binatang-binatang, menebarkan binatang-binatang atau menebarkan atau mengembangbiakan binatang-binatang itu di hari Kamis. Oh. Dan Allah menciptakan Adam setelah asar. Dari hari Jumat. Di akhir ciptaan. Di akhir masa, oh, dari masa-masa Jumat atau dari waktu Jumat. Pada bima'ib, pada sesuatu di antara asar sampai malam atau di sesuatu di antara asar sampai malam. Oh. Rohamim an Abi Hurairah. Khalaqallahu azza wa jalla jin. Allah menciptakan jin ada tiga golongan. Satu golongan berupa ular. Oh. Kalau cengking
dan serangga, serangga bumi atau serangganya bumi, kegermetannya bumi. Yang satu golongan seperti angin atau udara, seperti angin yang ada di udara, seperti angin yang ada di udara. Dan saat yang satu bagian mereka adalah orang apa jin yang mukallaf, mereka adalah jin yang mukallaf. Maka besok di hari kemudian tetap dihisab dan disiksa, tetap dihisab dan disiksa. Wa khalaqallahu al-insana khalaqatan asnaf. Titik. Allah menciptakan manusia itu ada tiga bagian. Satu bagian seperti binatang atau hayawan, seperti binatang, yaitu orang-orang kufar, yaitu orang-orang kufar. Mereka adalah seperti binatang ternak, bahkan lebih sesat wasing pun atsadum atsadu bani Adam. Berdua nomor dua, jasadnya mereka, mereka golongan wasing pun atsadum atsadu bani Adama, yang satu golongan mereka, yang satu lagi, yang satu golongan lagi, jasad mereka seperti jasadnya bani Adam, atau yora seperti itu kok, jasadnya jasad bani Adam menurut manusia podoai, sini meloro, jasad bani Adam, tapi rohnya roh setan. Mereka adalah orang-orang yang maksiat,
wasing pun fi dilillah ya maladilla illa dilu. Yang satu golongan lagi di dalam lindungan Allah. Oh. Di hari yang tiada lindungan, melainkan lindungan Allah. Mereka adalah para nabi dan pengikut-pengikutnya kaum al-anbiya wa'atba'um bito'ah. Mereka adalah para nabi dan pengikutnya di dalam to'at. Sudah itu aja dulu. Malah saling. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.